Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil yarda illa ta'ala al-Fatihah. Ila harat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila harat al-qutub syamin maqam wa al-qatil azam sultan al-awliya Syekh Abil Hasan Ali Syadri wa ila harat mursyidina murabbi rahina maulana Habib Muhammad bin Ali bin Hashim khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa ila harat masyayikhina ustadzina muallimina walidina khususan Syekh Jarad David Al-Hasaniyah wa ila harat syahib hadzal kitab dan bil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand Ausolih wa Furu'im al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharain amin. Wa rawa Anas ibnu Malik radhiyallahu an Nabi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala arba'un yuftirna shaim wa yunqidna al-wudu. Arba'un utawi perkara papat iku yuftirna iso batalke apa arba as-shaima ing wong sing poso. Wa yunqidna lan batalake apa arba al-wudu ing wudu. Wa yuhdilan rusak apa arba wa yuhtimna lan rusak apa arba al-amala ing amal. Apa wae perkara papat iku al-ghibatu sing pertama rupane ghibah wal bulan goroh wan namimah lan adu-adu wan nadhur lan ningali ila mahasin mar'ati maring baguse wadon allati kang la yahillu kang ora halal lahu kedue nazir apa nazar ningali ilahi maring mahasin wa hunna utawi arba ing mau iku yasqina iso nyirami apa arba usul syarri ing lakon Allah ing ayate lakon Allah kama yasqi kaya yen to nyirami apa alma banyu usul syajari ing ayate wit-witan wa syarbul khamri lan ngombara ya'lu wa syarbul khamri utahe ngombe arak iku ya'lu ngungkuli apa syarab al khotoya ing pira-pira lakon Allah. Riwayat saking Anas bin Malik radhiyallahu an bahwa suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti dawuh ngene arbaun yuftirna shaim wa yunqidna al-wudu wa yuhdimna al-amal. Ana perkara papat kang batalake wong sing poso lan batalake wudu lan ngrobohake amal. Ini 4 perkara sing bakal disebutkan Nabi iki adalah perkara-perkara sing dampake elek tok. Dampake negatif kabeh, ora enek sing berdampak positif. Sing pertama iso batalo poso yo batalno wudu atau bahkan ngerusak amal-amal apik. Apa wae perkara papat iku? Yaiku ngrasani Allah. Jenenge ngrasani ya Allah. Jadi ngene. Ketika anak seseorang dekne ngakoni maksiat ghibah, maka amal-amal apike sing wis tercatat apik iku bakal rusak perkara rasan-rasan. Mana awak dhewe kudu hati-hati karo lisane awak dhewe, aja sampe perkara rasan-rasan iku terus amal-amal apik sing wis awak dhewe lakoni rusak. Terus meneh ketika kok enek wong poso
poso wayah poso kok rasan-rasan ya amal ya posone rusak. Ini masalah batal porane nek secara zahire kayak ora batal. Mergo ora mangan apa-apa, tapi mungguhe Gusti Allah iku ngrusak poso. Yo ngrusak wudu bareng. Dan yang kedua, wal bulan goroh, bohong. Iku ya ngrusak amal-amal apik. Terus yang ketiga, wan nami matulan adu-adu, pemenah adu-adu. Nek wong ora salah tapi diceritakno salah. Nek wong lakoni ibadah apik-apik tapi didarani golek validasi. Intinya adu-adu antara satu orang dengan orang lain, antara satu individu dengan individu lain. Atau bahkan ana wong alim didu, ana para ulama didu. Sing salah mau oknum tapi didu seakan-akan kabeh salah. Iku dampaknya sangat-sangat buruk kanggo wong sing nglakoni maksiat iku. Terus sing kepapat lan ningali kebagusane wong wadon kang ora halal den ningali. Wong wedok sing ora mahram bagi awak dhewe. Kok awak dhewe delok sampeyan menikmati. Ya ora kudu menikmati. Intine awak dhewe delok tarase wong wadon. Sing kategorine wong wedok iki mau gak mahrame awak dhewe. Maka iku ya kagolong dosa, kagolong iso ngrusak amal-amal apik. Perkara papat iki nyirami oyote lakon Allah. Jadi aja sampai awak dhewe normalisasi 4 dosa iki. Aja sampai awak dhewe malah menganggap 4 dosa iki gak dosa. Sampai ngono. Napa? Mergo 4 perkara iki, 4 dosa atau maksiat iki iku salah sijine perkara sing iso bangkitno maksiat liya. Ya awak dhewe kulino ghibah misal. Kulino rasa-rasan, bahkan seakan-akan menormalisasi iku kayak ora dosa. Iku malah iso memunculkan maksiat-maksiat lain sing kemungkinan dilakoni wong rasa-rasan iku. Padahal ora rasa-rasan tak. Wong namimah adu-adu bareng, wong sing kebiasaane goroh bareng, utawa wong sing biasa ndelok wong wedok ora mahram bareng. Nek kebiasaan nglakoni dosa iku mau, ya ana kemungkinan besar dekne bakal nglakoni maksiat-maksiat liya. Mergo iku ibaratnya nek cara wit ngono nyirami oyote. Maksiat-maksiat iku mau nyirami oyot-oyot kanggo maksiat liya. Ngombiara iku ngungkulis kabehane saran. Qala Ka'bul Ahbar qara'tu fi kutubil anbiya alaihi wassalam in ma tataiban minal ghibah kana akhir man yadkhulul jannah wallahu a'lam. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.